Mau Tias mau nonton film apa mau? Titan. Apa? Titan. Sing kenceng. Titan. Calanang. Terus menonton pirang episode? Pirang episode. Pertama ceritanya apa lah po? Kui episode pertama. Sing kenceng. Episode pertama nih. Tokoh pertama nih kui golek kayu kalau tokoh kedua nih. Tokoh pertama jenenge sapa? Jenenge ane ku rondok lali. Tokoh kedua? Kedua. Mbak Yune ketok men. Tokoh kedua ni. Lah apa mereka terus? Kan mbok e kayu kanggo di nggo api kanggo masak. Kita mas. Nggo masak terus? Terusan apa wi? Kan apa jenenge kui raksasane kan debal kan perisai ketelune sing ngarep kak akeh korban sing dipangan. Nah doane tokoh pertama kui dipangan. Film pertama nih ngono. Episode pertama mbok nih dipangan. Dipangan sapa? Karo monster. Terus? Sing nyelamatke pahlawane ora sempat. Sing digawa cuma anak itu. Nah anaknya kan balas dendam. Pengen jadi pahlawan. Nah pas kui episode kelorone wes nenggon kapal, nah nenggon benteng kelorone wes dijebol karo monsteri. Nah dijebol wes do mlebu kabeh ning kapal terus selamat nenggon liane pindah. Nah terusan kui apa ya udah pindah nenggon benteng ke siji, benteng ke siji ini dipertahankan terus. Lah gue nyiapke apa ya jenenge kayak meriam ngono ditembak ke monster-monster. Lah sing paling gede gak bisa dipateni, malah dipateni. Lah terusan dipateni anggo kui apa wi peso ditancep keneng mah kui matane. Terusan kui wes terusan nenek tamu munggah mas bebi episode kepiram ukum deh kui wes tekan episode ke-4 lah iya lah episode kedua piye episode ketelu piye oh episode ketelu nih kui mau jadi tekan episode ke-4. Terus tekan episode ke-4 episode ke-3 nih kui udah cilik kui wes belajar anggo tali kan gak iso udah diijani ke koncone. Nah koncone ya cik gak iso. Nah sing iso pertama wi tokoh pertama nih tokoh pertama nih sing pertama sing sanggo tali kuwi. Emang carane mateni titane piye? Titane. Kaya Hero Fani. Ah iya carane mateni ne piye? Tinggal mateni ne. Awake di peso-peso san ditutup. Apa iki nyawane? Ditujep ning apa? Emange nek kena tangane iso mati no? Gak. Lah terus sapa? Ning dadane. Ditujep ning dadane mati. Ora ning mburi. Kene no gulu mburi no. Anak sing anak. Ya enak sing ning gulu mburi. Nah, karena besok keempatnya wis udah siap kabeh. Nah, kan tinggal tatangan
terakhir, tantangan terakhirnya kan kui apa wi membela diri lah, membela dirinya karo koncone de kayak karate ngono lho, enggak silat. Terusan kui tokoh pertamane kalah karo wong liya wis ngono lan ceritane jenenge Lali. Lali ya sesuk dieling-eling nah iya.